sikro
Hey.
Sampai jumpa.
kaliyan ngarsanipun para sesepuh punika sepuh para legah kakang wiwah putri inggih pinantos agung pakurmatan. Yun pangapunten sawatawis kula siget sugata linipur sinarengan kadang-kadang asoka campur sari awit keparingipun ingkang hamangku kanthi pinjenipun Bapak Paimin miwah ibu kinarya manembrobotan kasanipun para tamu ngaturaken udari gonta babaring sedya wosing gati pawiwan wonten ing dalu punika kasinggihan atur pambagya rawuhipun para tamu sedaya awit saking pompong bebek tiyang panah nginyonampi karon pian sami panjenenganipun Bapak Paimin boten kuwi matur piyambak babasan pindhane kajurukan wukir sari kabenan sekanten madu ampung kandhek sak madaning jonggo boten saged kawil cilik lisan milu dalu kelenggahan panjenenganipun Bapak Paimin nyuwun gunggen panjenenganipun Bapak Paimin Rohmat Raharjo jumenengipun ing panggih kepareng kapit saking keluarga pirangan kalih katur panjenenganipun para-para ingkang sampun pinici ambuh bilih sampun samekten gati murih rayuning sedya sasana pandya woro katuraken tindakipun Bapak Paimin kadya wong agung ing Mataram. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Winantu sageng karhayun mugi Gusti tansah hamba bar kawulujengan kabagas kawarasan katentreman ingkang tansah sumading dumateng panjenengan dalasan kula. Nuwun sagung para pinisepuh sesepuh ingkang satuhu kawula bektosi. Para rawuh kakung miwah putri ingkang tansah bagya mulya. Para kadang budha taruna ingkang tansah kinasih. Dumateng keluarga ageng campur sari asoka ingkang tansah bagya mulya. Nuwun saderengipun keparenga semula ngatur wonten ngarsa panjenengan awit kawula mudi dawuh. Saking kersa panjenengan Bapak Paimin jinggung Ibu Narsih. Dunijih kinen monggo sulipun matur. Nampung saderengipun bebilih samangke kathah lepat angin kula matur kula tansah mawantu-wantu nyuwun lumut risih samudra pangapunten ingkang agung. Langkung rumiyin sumangga nuwun kula dherekaken ngunjukaken raos syukur alhamdulillah wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit kanthi sih welasanipun ing kalenggan dalu menika kula panjenengan saged makempal manunggal jurung pamujian kenipun panjenengan Bapak Paimin jinggu Ibu Narsih kepareng mongko jejering sepuh ing samangke badhe amiwosi kang putra pawestrinipun ingkang asesilipun Dyahayu Fasi Tri Yuliarti. Ing samangke badhe kajatuh krama kaliyan Sang Bagus Ardianto putra Jalu saking panjenenganipun Bapak Darminto Paidi saking Dukuh Banyurip soho Ibu Siti Sumilah. Pramila panjenenganipun Bapak Paimin jenggo Ibu Narsih ingkang sepisan ngambali atur ngaturaken pilujeng rawuh sarawuh panjenengan sedaya saha ngaturaken gung panuwun ingkang tanpa upami. Mugi salajengipun panjenenganipun Bapak Paimin saha Ibu Narsih tansah nyuwun donga pamuji mugi samangke lumampahipun adicara ing kalenggan dalu punika nunjuk adicara amidodaren. Tansah manggiyo rahayu wilujeng boten wonten alang sak tunggal punapa. Pramila anggen mbok bilanggenipun nampi rawuh panjenengan. Anggenipun caos pasugatan samukasipun kirang dadosaken menawi penggalih panjenengan sedaya mugiyo. Panjenengan kersa paring pangapunten dumateng panjenengan Bapak Paimin jinggu Ibu Narsih sak keluarga. Mugi salajengipun panjenenganipun Bapak Paimin
tasih nyuwun gungan bilih bincang-bincang wonten ing dinten Rebo Surya selikur Desember 2022 kirang langkung tabuh 8 injing Sriat Mojo calon Sriat Mojo penanganten Sarimbit badhe kawiwitan anggenipun badhe ijab kabulipun calon penanganten Sarimbit. So kalajengaken pawisudanipun pinanganten Sarimbit samangke kirang langkung tabuh sedasa enjang. Pramila sakiparipun Bapak Paimin Jinggu kunjuk dumateng panjenengan para pinisepuh sawu para rawuh kakumah putri panjenengan kasuwun rawuh sadèrèngipun tabuh wolu ingkang saperlu samangke. Derek jurung pamuji anggenipun panjenengan Bapak Paimin Jinggu so Ibu Narsih kepareng hangi japaken calon pinanganten Sarimbit. Mugi salajengipun panjenengan Bapak Paimin Jinggu Ibu Narsih tansah ngaturaken guing panuwun ingkang tanpa bimbingan dumateng sanak kadang toko tepalih kadang budha taruna ingkang sampun kersa paring pambiyantu mrih lumampahipun adicara midodaren ing kalenggan daru punika. So tan kantun ngaturaken guing panuwun ingkang tanpa ami dumateng keluarga ageng Campur Sari Asoka ingkang sampun kersa ngabiyantara wonten ngarsa panjenengan ingkang saperlu samangke paring lelipur wontenipun adicara midodaren ing kalenggan daro menika mugi handatosaken swasananipun tambah jejemipun anginipun panjenengan sami lelenggahan. Sotan kantun ngaturaken bing panuwun dumateng keluarga ageng sound system Almera saha video syuting ingkang sampun sumadyo nderek dokumentasi wontenipun adicara ing kalenggan daro punika mugi samangke kanthi panyengkuyung panjenengan sedaya lumampahipun kanthi manggih rahayu wilujeng nirboyo boten wonten alangan satunggal punapa. Sagung para pinisepuh, para rawuh kakungmah putri, saya parangipun Bapak Paimin Jinggu Ibu Narsih, panjenengan kasuwun lenggah ngantos sekeco ngantos purna adicara midodaren ing kalenggan daru punika. Mbok bilih mekaten ingkang dados atur panjenengan Bapak Paimin Jinggu Ibu Narsih lumantar kula kathah kalepatan nyuwun pangapunten. Wasana cekak semanten bila topik walidayah warido walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.